Piye? Dugel ora? Itu toh. Oh, dari porcosek gula kali kok. Dugel motor ya bangel. Ya piye iki? Kok raya saja kaya Piye ben awakmu katok. mosok Bose wis telepon. piye lek telepon. Kok nang budal ae kok. Lah iya toh. Ayo. Utang kae. Wes, Ayo. langsung iki. Wes langsung. Terus Nino, ya. Saya pakai ngamuk gue. Ya. Sik. Tak kaya iki lho, barake. Yo yo. Heeh, ayo Oke, pas. wes, ayo. Ayo. Aduh, Ya, Nun. Iki barak apa? Omah setan yo. Mbono wis karek ngenggoni kok cerewet kowe. Wis, Kok ngeri to yo? alah lah. Wis rasa dhek pikiran reno-reno. Kowe kadung ngene tenan layu. Ayo. Nah, ngene no. Iso istirahat kala-kala. Wis bensin tak bahan bocor. Aduh sak jebale kat. Buka katok awak. Iya ya. Sing kowe dhewe to piye sing sekelem tekluk aku ya tekluk, masalah bensin tak ya ora kok. Wes saiki kowe nek nganu ndang buk-bukno ngono lho. Tasem lho ku bantal. Basic cek toh lho ora pretel. Iya ya. Cocok iki ceramah senan kaya khotbah Jumat. Apa ya? Apa? Lawang terang angin ki lho. Wis turu lah. Perasaanku gak penak ya. Iki barak kok sepi men wong kemli-mli kok ya ora yo. Piye ya? Selamat datang no di barak mistis. Muga-muga ae kok kurang jero isine tikus karo kenangane mantan. Cacak ta? Cocok ya. Wes no, awakku yo kesel istirahat sik. Tabrukne. Wong gak sikil tak to biasane. Tak lho. Sikilku rasane kok copot. Ya, kaya sempal rasanya apa.
Muga-muga turu ki kok ngipi petuk mantan. Ya, cocok. Oh, tak kok angel hubungane. Loh. Bosnya telepon lagi. Halo, Pak. Halo, Bos. Oh, siap kerja ki. Lah, yo urung tak hubungi wis siap kerja. Aku iki kok sore meeting sik. Lagi iso budal rono. Nah, ngene. Tak kei berita sak crip. Kerjamu ki sok Senin bae. Loh, Senin, Bos. Lah cek 3 dino no lah saiki lagi jemah no. Lah kene iki nggone pusate demit to, Bos. Yo, kerjamu ku sok Senin. Oh. Oke, Bos. Suwun, Bos, infone, Bos. Ya wis, sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Rene ya. Ini piye nang opo? Kok ngaget-ngageti lho nek kabar opo. Enak kabar apik kok. Opo? Bose bar telepon. Lumayan. Ijek 3 dino. Awak dhewe uji nyaline kene iki. Piye kuat ora? 3 dino. Yalah, ya sedengan ki ya lumayan. Oleh mangan gratis iki kene. Arek mangan turu. Lah tibake lah kok eneng eneng sing incang. Demit sing incang. Iki sampai Senin anggere selamat. Nek kene iki padane magang film horor production no. Ya lumayan to ya. Kena nggo pengalaman cerita ning personalia. Awak dhewe diganggu setan 72 jam non stop personalia to ya jenenge. Iya. Ben ro pengalaman awake dhewe ning barak kene. Oke. Cocok. Loh, yuk, kok ning kene kowe? Lho, Win, kowe kok nang kene? Kapan nang budal? Aku wis ana 10 dina nang kene karo Badol. Diongkon buka kantin ka lho, karo Mandor. Kowe kan ngerti kok kantin karo mandor nih kene to. Aku iki terakhir sok Senin iki mulai mergawe. Iki sementara kon turu ning berak-berak kene iki. Loh, kowe turu ning barak kene? Apa kowe ora ngerti ceritane barak kene? Lah ning opo? Ya aku. Wis ngene ae, umpama kowe turu kene ya, nek diceluk jenengmu. Pleno, Totoyo, nek ora lengkap, ora sambut jawab. Lah lengkap piye maksude? Ngene lho, umpama kowe ning kene, ora apa-apa. Tapi ya kuwi, kowe nek umpama ana sing nyeluk jenengmu tok, aja mok sauri. Wediku kok nek kowe disasarno. Nek kowe diceluk jenengmu sak wong tuamu, wis maura. Aman-aman kowe nek ning kene. Oh ngono. Ya wis kowe nek ngono, tak manut awakmu aku. Ya wis nek ngono, aku tak balik, tak masakno wong-wong wis lak lesu. Oh ngono to no ceritane, Man. Ya wis nek ngono nek ayo ngono. Nyantai-nyantai sik kono ngono. Penting awake dhewe di hati-hati ngono.
Tak tinggal metu sik ya, ya. Ketok pakatan pun tak ning warung sedelo. Iya. Ya no, sing hati-hati. Aku pesen buat nyamuk. Soalnya jengkolnya wakeh iki. Oke. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Apa iki? Apa iki? Apa? Ya, ngerti tak? Kuwe no gimana? Ana apa? Ana wong rambutnya putih no. Nek kene aku kabeh Jawa. Acara gawe to? Tenan aku, gak bijuk aku. Kowe peno tenan to bijuk. Sungguh ngerti tak? Ngerti tak aku? Wong ki mau nek ana wong tuwek rambutnya putih. Aku kabeh Jawa kok. Wes ngene. Bijuk kuwe sing metu ki lho. Wes ngene lho, ora usah halusinasi, iya to. Tenan to ora kowe peno tenan to. Lho. Kowe perkara ceritane iki mung to. Iya. Saking halusinasi nem karo-karoan iki. Iya ancene iya. Wes jiwa perantauan sing tegar ngono lho. Lah iya to lho. Aku mbok tinggal sedil lho. Pikiranku nggambyang tekan dindi pokoke. Wis mbono lho. Kuat ora meratone kene iki aku. Wes ngono ya. Saiki sing tenang, santai. Awake dhewe ayo istirahat to. Wes ora usah akeh halusinasi ae. Wes ayo istirahat. Iya no. Ayo. Wis gawe kok golek iki. Iya. Ya. Ya, arep tak ceritani ya. Aku wingi pas mlebu rene iki ya. Aku ngerasa ana sing aneh kaya. Kaya nang wujud demit sing aneh-aneh. Ya. Wujud aneh. Wujud aneh piye tepak aku leh. Ku turu nek mangap ngono kae. Rasah reno-reno piye to yo. Ngene ya. Ana wong celana ireng, kelambi ireng, raine iki yo peteng to ya. Nganggo cape lombo menisan. Atik nggawa teken. Apa gak dadapi wong? Tenan ora iki wong kepikiranem lu ae kowe. Kowe tak klambi ireng apa ireng raine ireng. Nang kowe dilungguhi awake dhewe iki ireng ngene iki. Nggo apa to ya mbejuk awakmu iki? Makane aku ora kandha awakmu iki perkara ora ngrasakno sikilku iki lara. Makane aku ora kandha awakmu. Wes no, saiki ngene ae rasa dipikiran reno. Penting ki lho awake waras. Ya ta? Budal selamat, mulai ya kudu selamat. Kadek neng kene iki ya suasanane apa ya? Aurane mistis tenan. Wes pokoke ya daerane mistis ya mistis, ora ya ora. Penting pikirane aja reno-reno. Wes. Kaya kayak berdol ya. Ya mau apa ngono kae. Gitu ya? Terus kok rusuk-rusukan ngono kae. Nah, gitu. Iya ya, bodol ya. Konti ya kae. Lho. Nok. Ya, dek apa wae am teko? Kok wis kok kene iki? Ya wong loro iki lho kok iso melok nusul jering lho. Ya lah ya. Wes, Bro, santai sik, Bro, dibahas karo lungguh-lungguh kene. Oh, Bro. Le, Dal.
Lah trewe suwe melok mandor ning kene iki mergawe ning kene. Yo lho wong ning kene wis rada suwe. Paling dhek kurang luwih 10 dina gak 2 minggu. Ning omah ya keadaane sepi nek kaprah. Awake dhewe iki mergawe apa enenge? Freelance ae lho. Pinuk-pinuk. Iki aku ya lagi teko ae. Iki dikek barak kuwi. Kon turu kene. Tapi yo cek mergawene yo cek ngenteni esuk Senin. Kowe kok kon turun barak ngono? Jeblok apa? Cacah kok kon turun barak kono ora nes gelem kok. Lha wong kuwi lho, lah. Ora nes sing wani. Demit tok tak nderi. Lha nek wani ora apa-apa to. Jajal lho. Lah tenan to no. Lan nek aku roh critane jeri wong-wong kene. Wonge penunggune kono ki wonge jenggoten. Wonge dhuwur. Nek mlaku koyo kuwi lho. Mode sinyal lemah kuwi. Tumuk ngono. Ya, kuwi dol sing tak maksud iya. Sing ngetoke aku iki wong jenggot putih, rambutnya putih. Nganggo klambi Jawa. Lah. Ya kuwi ya, no. Anceno wonge ya modele kaya Suneo Doraemon. Artis Indonesia sing viral, Luna Maya. Iso-isone kaya pacaran to ya. Astagfirullahaladzim. Sebegitu angkere. Barak kaya ngono kuwi. Gom, lho wong kuwi lho. Kantore demit, bedino dienggo rapat. Kowe tak kasih yo. Kowe nek ning kono gak apa-apa, tapi sing ati-ati. Nek jere wong-wong, kowe nek turu ning kono apa manggon ning kono, nek diceluk, pokoke ora sambut gedhe. Nek mbok celuk wis semaur, kowe iso-iso mbuh lho. Mbuh ditekek, mbuh diingkel-ingkel. Kok aja semaur. Ngono ae. Betul ta ya? Ya. Kuwi apa sediro ya? Iya. Njupuk lho. Ayo, ndi? Ngono, njupuk-njupuk. Wah, apa? Ya binyo kowe mlaku cancik ngono gitu lho. Iya ya sekira kuwi. Salah saran yo ya munggah medun yo. Nek mbok grene jamu ki awak wis ora kabeh yo wong ngrasemi yo. Balsem yo laene. Mosok cek krasa to lho. Film. Ya wis nek lo tak golek jamu. Mereka tak golek jamu esuk rasa-rasa megah. Walah petenge kaya ngono dalane tak golek santap sereno. Yes, aku tak golek jamu tak mlaku, enteni kene wae, rasane kene ndi. Ya, selesai ya. Kak. Ya. Mergawe urung mulai kok awak wis gak karo kawan kong. Yo. Muga-muga kaya yang cepet balik oleh obat sing mandi. Oke. Kono totok-totok iki. Kok ngaget to wong. Mosok halu tok. Kaya kok suwe men. Kaya kok suwe men. Suara apa kan?
perinting-perinting kuku. Oh, ana apa-apa. Cuma hayu tok. Bismillah, muga-muga selamat. Ana apa-apa. Iya. Ini kok peteng. Kok anduk ini. Alah. Kita nguyah. Alah. Gerakane. Ini lho, mateng ini. Sapi kok gak penak. Sing krungu wong nangis. Ya loro. Bagi aneh kutah-kutah ini pocong dia mengkutah Ada. Kowe nang opo kok mlayu nang opo? wedol iki wedol Lek mlayu-mlayu ketok kono nang opo? keweden dolan dol Keden piye wis? Maren ora. saya malah aku ning barak dol Opo? Tak wah wong. Lho ora. Tapi lo trae nang opo? Kita mlayu terus dolan. ya dol tak ceritani dol ceritane memang iki eneng apa koyo sak to putah-putah gredak pinggiratan tak jupuk tak sikrai to lah kok pocong gitu melorok matane to dol aku mulai kemlayon iki mang ya akhirnya yo mbok sampe aku tuku jamu kok jamu pleno meng lho ceblok jamune boleh dia agak wani kan terus koden aku kan Lho lak tenan to. iya Kowe niki paling iki lagi perkenalan kok kaya karo cewek itu dol mau kenalan aku ning kene lho wis ra piye-piye kuwi paling kowe karo kowe perkenalan nek gak ngono kowe sumbar sumber piye maneh aku ki ora tau sumber piye-piye dol ning kene iki wong iki nek gak apa-apa nek gak dikawiti ora kasmuni sampai ngedini iki oh sik kowe iki dol iki mangkan aku tuku jamu to aku kebelet nguyah terus lah aku yo nguyah ngamuk to aku yo salah yo kowe mesti ora amit nisan wis tak amiti ya sapa mbok nang amit ora nek wong yo apa piye ya sing ngene no saiki karo jamune milang ya to saiki sementara iki sikilem pijetono sik sampai lemes engko nek awam kesel tak wangi ta pijeti Wis ya gak apa-apa. Sementara sikil kowe tak pijetane sik, tapi apa karo pijeti pisan ya. saiki ngene dol aku kan yo keweden wis iso ora iso tetep tak kon baturi turu kene kowe lho kok baturi kene kok wong-wong kuwi piye kok ya aku lak seneng mandor lah mosok suwengi iki lho dol ora wani kowe ora iso kok seneng mandor aku wong-wong kok klendran kok wes to kowe anggere gak piye-piye tenang atinem wes aman wes nek ngono aku nyuwun pamit piye dibadol iki wes yo terus suwengi kok moh bangetan dol kowe iki
Apa kowe tak sing jenenge kaya kita kan dari batul ngomong anyar Kaya Saripin oh Pak Saripin. Saripin Beno. ya lemu piye anak cerita apa Ngene lho kabeh. Barak iki ceritane akeh setan. Setan iki open house kabeh. Wah. Jan kok. Mulane bedol tak kon rene udah turi ra gelem iki mah. Tibake ngendari sampean to Kang. ya sing tenang dadi wong lanang iki sukses berani ngadepi lagi wong lanang nek pengen sukses wis ora sawet Saiki ngene Kang Ben. Piye ra piye aku sesuk kudu mulai. Aku wis gak kuat kerja ning kene iki. Nek masalah wedi apa ora nyali tok iki. Ya urip bareng tak pikir. Ora terus oleh duit akeh juga, sementing urip tak pikir. Wes ngene lho Kang Ben. Kapan-kapan tak melu kerja sampai anake, tapi aja sing lokasi ning Jinyali kaya ngene. Sekali-kali ning Indomaret kono lho, nek duwe garapan ning Indomaret to Alfamart kono aku tak melok. Ya, lah yo makan kuwi yo mergawe iki kala-kala yo penak kala-kala yo gak penak wong butuh sukses kuwi nek iso ora penak sik sing iso ngrasakno penak lah nek perkara hantu ngono kuwi ora usah wedi hantu kuwi nek awakmu wedi malah seneng tapi nek kowe gak wedi dhek malah mikir ulang nah ngene wis ora satu suwe ngenteni esuk Senin ya iya Pak aku diceritani badol malah aku gak tegos piye-piye sesuk awakmu mergawe Insyaallah. awakmu mergawe ya Iya Kang. aku tak nyuwun pamit tak pamit Ya, sing hati-hati ya. ya ya. awakmu yo hati-hati Ya Kang. Kang Sik. Enak sekeri. apa Tipe. klub botol Guyon kan, guyon. Alhamdulillah. No, sesuk iso mergawe. Kok dina rong dina. Nek kuwatir terus ya no ya. iya ya. Awane. Oh, Iya. tapi ngeri kaya malah. Kono peteng, kono ya peteng. Tengah alas dibuka. Weh. Pateni ya, untuk kokone. Aku kudu ora genah sama koyo. Ya kaya lara. Iya. Apa ki? Apa ya? Lah, ana kok. Iya.